Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur piro kok? Jenengan iki umur piro kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati? Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah mendem gara-garane mbako? apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Oh ngedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah, Sambung wanti dalu Mbak Dian riyen, Mbak. ah suarane apik, piyayine ayu, haha bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekae Lah, piye? tenanan ngono wis. Ma, aku te bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku yo rada, Mbak Rada yo apa? ayu. Rada memper ngono kuwi. Lah Iya. jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Hmm. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? yen kanggoku cocok jenengan Hmm. karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, Hmm. sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Iya Mbak Chandra, iya. Randene. Sing apik, Pak. Ah pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terakhir pertama keris wis ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Nah, kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan acene. Bener, Mbak, Pak, cocok. Pak. Lah Iya iya. to Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nak ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh. Kaya ngene
Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Supas. Piye piye piye. Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Ya ta? aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nak ame Bare dikotok. nunut. Nunut. Ayo. Cina. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci dahulu. Kene ya. Jane iki, Ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lek sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelembarang kowe. Ngene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50 ya. Gaya Ayune boy kaya ngono sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Hmm. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah ya to. Kok pengapesan dinunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah ya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo, Nano. Ya nak. ngerti dhewe. Tanono Nggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Yo, Mbak Sira. Gambarmu uga ngeklo. Sing gedhe pangapuramu kang mas bab pujanku sejatuk hatiku sambungku mong pacindalu rupit dosaremu ngelawan garwamu Kang Mas Kamra titis saking murih lestarine Tanana ingkang nyaruwe ya mung ngakibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah melu Papa tenan sida dadi cah
yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit yo komplit. Ana soto, ana krupuk. Wah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia Pigirejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. petike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Iya. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo, teruske. Mendah baya yen sindah urip lan nandika mesti bagya juru lair putri Sulestya terus bisa nyuara bika kang weh sono. Oh. Asik. Sing gedhe pangaran murahmu Mas papujanku jejak hatiku sambungku mung wanci dalu rupi dasarimu kalangan Kang Mas Kang Praniti saking Murih lestarine Happy Piranine Panana ingkang nyaruwe Ya mung akibate aku mung bayangke Ramu ing atiku yen tejangelingi bocah karo Apa datang si pari Mendah baya urip lan nandika mesti Matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindenya Mas Cahyo.